Ayo Bel, tempel siap-siap Bel, gawa helm proyek sing rupane putih karo gawa budrek aji-aji aji jelak aji nah iki lho nomor loro iki lho sesu rencanane digowo Batu Liman nggih memperkuat minggu kanggo kowe pemain kok gak duwe nyeso ati pemain ceng ati Yo, kaya ngono kene. Sret sret sret. Yo lewat de. Yo yo. Kaya iki lho. Ngomong ae. Tembel kada tak aku ro. Eh, selamat. Kuat lho. Iki bon mati. Ayo. Weh, jan orang sing metu bareng bagi pisan iki. Ndi ta sing nang mati ya? Di malam mencong rono kita cheers gila ora tratapan we kene sing metu sitok he ayo ayo suruh bajok iya bose woi aco blas we diam ke sopon dua tukang coli we we lantar ya bedeng nenek oh ala matamu apa sih ngiver pecah ayo ayo kok cewekmu welek ayo mula ger ger ala duh oh napal hehehe piantra pupu ini lo ulunya ake tenang mati hehehehe